Desa Pamotan saiki pancen maju, dina Minggu aku mlaku-mlaku nang desa Sumber Ayu, oleh kenalan cewek sing ayu. Desa Pamotan ana wisatane, ana gunung pecel pitike, pemandian umbulan iku jenenge. Nek dina Minggu akeh pengunjunge. Lapangane saiki cek ramene, grebeg sura iku acarane, ludruk armada sing dadi hiburane, Cak Eros Jarot iku pimpinane. Kartolo sing trimo bayarane, Pak Rahmat Kartolo sing bayari duwite. Pak Rahmat Kartolo seneng budaya, senajan DPR seneng budaya Jawa. Dapuk Marjoko nyebarno duwe akeh nang penonton lan wiyaka. Pak Rahmat Kartolo priyantune beribawa, mari nang tanah suci saiki dijaluk abah. Nyambut gawe golek sing barokah, rejekine melimpah ruah. Ning tini Cak Kartolo sing dadi pelawake, Cak Kartolo sing trimo bayarane, Pak Rahmat Kartolo sing bayari duwite. Pak Rahmat Kartolo seneng budaya, senajan DPR seneng budaya Jawa. Main ludruk dadi Marjoko, nyebarno duwe akeh nang penonton lan wiyaka. Pak Rahmat Kartolo iku DPR petang kecamatan
pilihane rakyate, bangun dalan gotong royong lan rakyate, muga-muga sing dadi bupatine. Saksikan Gebyar Ludruk Armada dalam rangka Grebek Suro Dusun Umbulrejo, Desa Pamotan, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang, Minggu tanggal 29 Juni 2020, menghadirkan bintang tamu Haji Rahmat Kartala, DPRD fraksi Partai Gerindra Kabupaten Malang, dalam sebuah cerita rakyat topeng kembar Kami Tuwo Sarkawi. Nek ana wong cebol kepalang praenane persegi tapi ganteng. Ya iki Mardhoko. Kedepan iki ana pilihan kepala desa. Mardhoko kudu dadi kepala desa. Nek desa Genaka Kembar. Mardhoko soge bondo soge dunya. Ngerti nek ane Kami Tuwo Sarkawi. Trik politik strategi wis dijalani karo Mardhoko. Ngerti masyarakat kene kabeh. Tung pembangunan seselur sing bangun yo Mardhoko. Hopik sedikit lho sing hopik yo Mardhoko. Sopo Mardhoko? Hari ha jelas milih karo Mardhoko. Anak iso Kami Tuwo Sarkawi. Acara ini didukung oleh Abadi Jaya Group, owner PT Aca Bapak Iwan Kurniawan, serta didukung Haji Ma'ruf Mubarok SH Gus Mama, anggota DPR RI Komisi 7 fraksi Partai Gerindra, dan Haji Gusti Mubarok SH MH, Wakil Ketua Komisi DPRD Provinsi Jawa Timur. Dimeriahkan juga oleh pelawak Kodam Jawa Timur, Jakarta. Dalam rangka Grebek Suro Dusun Umbulrejo, Desa Pamotan, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang, Minggu 29 Juni 2025, akan menghadirkan kesenian tradisional Jawa Timur, Ludruk Armada, dengan bintang tamu Haji Rahmat Kartala, DPRD fraksi Partai Gerindra Kabupaten Malang, yang sangat peduli dalam ikut melestarikan kesenian tradisional. Anda juga akan dihibur oleh pelawak senior Jakarta. Ayo dulur-dulur, ojo lali dino Minggu tanggal 29 Juni 2020, podo kebruduk ndelok Ludruk Armada di Dusun Umbulrejo, Desa Pamotan. Awan lakone topeng kembar Sarkawi, dibintangi Haji Rahmat Kartala, DPRD fraksi Partai Gerindra Kabupaten Malang. Acara ini didukung oleh Abadi Jaya Group, alamat Dusun Bangsri RT 05 RW 07 Desa Pamotan, Kecamatan Dampit, serta didukung oleh owner PT Aca Bapak Iwan Kurniawan,